Yang ono talek
joget iki. Wah. Loh, kok kaya ngono ta? Kok ngitung Mas Eko? Yo. Aus. Yo. Hei. Yo. Ayo. Numbruk Mas Eko kene. Delok lek barungane gowedi ya iso koprol. Oke, Bapak Ibu. Warukan ingkang kalajengken tari barungan. Mugi-mugi ndadosaken syukurna ing wekdal, ndadosaken regengipun swasana ing dalu punika, nggih. Nggih, Mas Bulu nggih, ngapunten ingkang kathah. Oh dawuh. Oh dawuh. Aja kok ganti jeneng to, Buluk diganti Dawuk. Kelo. Heeh. Ngapunten nggih, ora usah munggah nang panggung. Heeh. Jaluk lagu-lagune apa jajal? Heeh. Ya Lungiting nyawerno. asmara. Ya nyawerno. Heeh. Rasane kowe nyawer apa ora? Masa? Ndi? Kok tenan apa piye ta? Oh tenan to. Ya wis lek ngono. Lali aku. Nggih, Bapak Ibu sagung Pandemen Campursari, matur bandhun, dulur-dulur tasih sedaya tuhu kalian Satrio Mudung senadyan to niki udane ora gelem prei. Nggih, matur bandhun. Bapak Ibu sagung Pandemen Campursari niki kula aturaken malih sinambi kita ngrantos niki dulur-dulur kanca-kanca ingkang tasih make up kersanipun purna rumiyin setunggal lagun Campursari Iva Jeniva. Iki mbok menawi niki saking dulur-dulur ngersakaken tetembangan request monggo. Apa pengen nyanyi dhewe? Umpama iki penontonnya siji itu sing takon munggah tuh gelem munggah ngono sapa kira-kira? Enek sing kudunge rupane kuningnya kira-kira piye? Aja mek guyu tok lho. Monggo, ada Iva Jeniva. Baik sekali, ini mungkin ada yang mau gabung di sini ataupun mau request. Monggo Pak RT. Ada Cinta Terus Merah pakai Jambu. lodang ini jaluk lagu. Boleh. Oke, matur bandhun niki wonten Bobo Sayat, Bobo Galung, matur bandhun. Rawuhipun ing dalu menika. Napa lagune? Ya, lagunya dikasih lagu yang cukup terbaru. Lagunya dikasih statue. Ya mungkin dari ibunya mungkin setelah ini ya Bu ya, lagunya dikasih Cinta Merah Jambu. Asik. Satrio Mudong.
suwe nanti malu diagan. Kau bilang saja jangan pura-pura, adik seterima asal abang bicara. Seju-seju sewaktu berumah, aduh abang ini mau juga adik yang rayu. Seju-seju sewaktu berumah, aduh abang ini mau juga adik yang maju. Satria muda kembali bergoyang. Lihat abang langsung suka. Abang tadi seju habis buah muda. Sama bunga-bunga yang tiap hari sampai play dengan dalam mimpi. Ingat abang manis abang seju sejuek. Aduhai kalau abang suka jangan buang muda. Jangan sejuek nanti malu diagan. Kau bilang saja jangan pura-pura, ada seterima asa abang bicara. Seku-seku jalan cuek berumah, aduh abang ini mau juga ada yang lalu. Seku-seku jalan cuek berumah, aduh abang ini mau juga ada yang maju. Aifa, Jennifer, Satria Muda. Aduh abang, bukan maksudku begitu. Masa satu bukan berarti tak mau. Sudah mau dikit kan bisa, coba kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Seju-seju suwe berumah, adik abang ini mau juga adik yang rayu. Seju-seju suwe berumah, adik abang ini mau juga adik yang maju. Seju-seju suwe berumah, adik abang ini mau juga adik yang rayu. Seju-seju suwe berumah, aduh abang ini mau juga adik yang maju. Aduh abang ini mau juga adik yang maju. Ya, itu Oke. lagu terbaru. Terima kasih Ipa Jennifer, Semoga istirahat dulu. Oke Bapak Ibu, oke Mas Dawu, Mas Dawu, pun ngatos damel keributan wonten mriki nggih. Nggih. Menawi panjenengan mengke enten kerusakan napa mawon utawi kurang puase sing duwe gawe jenengan mengke sing tanggung jawab. Nggih. Niki saestu. Jenengan sing tanggung jawab ganti rugi, ngoten. Nggih. Pun niki peringatan kagem jenengan nggih. Bapak Ibu hadirin para pecinta campur sari, tembang-tembang campur sari sudah kami hadirkan buat panjenengan semuanya. Mengingat ini putri-putri cantik yang bakal kami hadirkan buat panjenengan semuanya. Ini belum siap. Satu tembang lagi saya hadirkan buat panjenengan. Iki mau ono jalukane Lintang Asmoro ya.
Ayo, sapa sing maju kene? Lintang Asmoro, Mas. Monggo setunggal lakon malih dipun aturaken wonten Lintang Asmoro. Wong ayu tresna mukinaryo tombo susah jero ning batenku Wong bagus antep nang rasa atimu iya tresnoku tulus rene Satria Muda bersama-sama dengan Danya suasana Lintang Asmoro. ada Mas Agil Sekaligus ini tadi memenuhi permintaan dari rekan saya Bos Melon. Antara ratri mong eling manis ati setiaku bisa anduweni marang Sadya Sulasi rasa kangen kangen putih lintang bulan ganti saksi upayane datang balenjani janji sedaya bukti sebayang takdir wong ayu tresno mukinaryo tombo susah jroning batenku Wong bagus anteng ngrasa atimu tresnoku tulus jroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal
setiaku iso anduweni marang Satya Sulaksmi rasa kali putih bulan di saksi upayane datang balik janji sedaya wong ayu tresno mungkin narya tamba susadra ning batenku wong bekas antep nang rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senadyan karo banyu segara rasaku ora bakal serna yen wis tresno ra iso dipisahno. Oke, motor Bandung Erni setunggal lelagon sampun dipun aturaken. Iki kula kinten iki putri-putri ayu saking Satria Muda sampun siap siaga badhe paring panglipur dumateng ngarsa panjenengan lumantar solah krido putri-putri cantik Satria Muda. Sugeng dalu sugeng Amir Rosani ngantos dumugi Pari Purno Manggi. Nuwun. suarane culat-culit kepenak unine unine-mo ndranyoake bareng lan kentrongga dipun suling sigra kandangane
gandane Hadirin saudara pemirsa, inilah penampilan putri-putri cantik Satria Muda. Ada Angel, ada Gina, yo, ya, ya, dolan-dolan kepenak undine. Mbak Sri, Mbak kepes ya. Jolir wanggur itu mandang duk ya. Mandang sing hati-hati.
dosen kiai angkrake tata sesaji kanggo sono kenira asok pepuja amamita nugroho saking yang wiji kinapurno kenira darbe panjangka winantuwa berkah basuki yuwana kang becik ketite kang Allah bakal ketara sesanti rahayu satria muda tetap jaya goyang siti jos blak ketak lo ya masih bersama Satrio Muda Cantika yo goyang yo
Iya. Yo. Ya ya, goyang sing dicos, buka sing dicos. Ya, goyang sing dicos, buka sing dicos. Yo. Ya. Ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Goyang sing dicos. Yo. La. Luwih becik paten ana timbang perpisahan bedane asesya wangi samudra marang kula warga garwa peputra lewat bintange kuwasa anglendan ngersani atiku nadyan meslisir yaswaku aku isih mampu ngladeni salahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kedugan limpung jiwa raja kugurung kehormatan mamprong rupa karya pindho urip ana kutha gedhe kowe tak tukuke omah saisine kowe ana apa wae senadyan sesijeman mesti kesenadyan Thank
Iwarake buka gurun Kermatan mamprong Rupo karpinjo Urip ana kota gede tak tukoke masa isine kowe apa wae senadyan sesijeman mesti kasebar karenanku Bapak Ibu hadirin para pemirsa yang berbahagia, tari Sendiri Putri sudah kami hadirkan buat panjenengan semuanya. Mudah-mudahan bisa berkenan di hati dan tentunya bisa menambah semaraknya suasana di kesempatan malam hari ini ya. Terima kasih nih buat dulur-dulur YouTuber yang masih tetap setia dan juga dulur-dulur yang masih tetap setia bareng-bareng dengan Satrio Muda ya. Matur nuwun. Di belakang kami masih ada dua lagi ya, putra-putra terbaik Satrio Muda yang bakal menghadirkan Solah Krido yang tentunya kehadirannya spesial buat panjenengan semuanya ya. Pelan-pelan sembari kita menanti para putra-putra terbaik Satrio Muda ya, sekali lagi ya. Sekali lagi kabar gembira buat panjenengan semuanya, Bapak Ibu yang lagi jualan, semoga-moga si panggah laris nadyan tudan. Kabar gembira bahwasanya Satrio Muda bakal pentas kembali pada hari Senin malam Selasa, tepatnya tanggal 9 malam 10 di rumahnya Bapak Supati ya.
Mohon doa panjenengan semuanya, mudah-mudahan nanti acaranya lancar-lancar selalu ya. Sekali lagi terima kasih buat Mas Hari dan juga Mbak Siti Amronah. Matur nuwun ngapunten ingkang kathah niki ya udan sing gawe sing ngecat Lombok arep yen neh. Ya mudah-mudahan tidak mengecewakan, tetap di hati ya Satrio Muda. Matur nuwun undangannya, mudah-mudahan putra putri panjenengan kelak betul-betul bisa menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, amin ya rabbal alamin. Itulah doa dari kami keluarga besar Satrio Muda. Gimana ini dulur-dulur sudah siap? Ya wes Rano. Pripun? Sak lagu iki. Jennifer jalane Pak Jennifer. Satu lagu ya, sembari kita menanti ini pemainnya wis siap, penabuhe sik mam. Pun wis pokoke kalem-kalem, lagune ning tengah jaranane Mas. Engko ora bagian penyanyi masakne sing joget. Ya, mengingat waktunya sudah cukup larut malam, namun ini dulur-dulur masih tetap setia. Matur nuwun. Ya, bahwasanya di kesempatan malam hari ini kami didukung sepenuhnya bersama ER Pro Audio Professional Production dan juga dulur-dulur dari YouTuber ada Kopine Esi ya. Terima kasih kehadirannya pada malam hari ini. Dan juga terima kasih rekan-rekan dari operator, sangat luar biasa sekali, suaranya menggelegar. Dan juga ini konco-konco dari Elektron, Mas Putra bersama kawan-kawan, matur nuwun. Mudah-mudahan Satrio Muda tetap selalu di hati ya. Baik hadirin dan saudara-saudaraku tercinta, kali ini kembali saya hadirkan buat panjenengan semuanya sederetan para putra-putra terbaik Satrio Muda bakal memberikan hiburan buat panjenengan semuanya lewat penampilan yang sangat-sangat luar biasa. Yuk bersama-sama dengan indahnya suasana kita sambut para putra terbaik Satrio Muda ya. Selamat malam dan selamat menyaksikan.
Yo. Ya. Hadirin saudara pemirsa, inilah penampilan para putra terbaik saat muda. Ada si ganteng anak Sopole, ada Kale Chandra Maulana. Yo, yo, yo. Dan juga tidak ketinggalan yang sangat menggemaskan. Oh, Saiful. Dan juga ada Arjuna yang sangat muda. Mas Alfa, goyang ada ya. Amin,
Gusti aja lali tumekan ning pati yo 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 Kapiyarsa swaranira budale satriya muda ya ya lah yo manager Rokumara Alfa Saiful lan kowe cah bagus sekali temandang sing ati-ati lho ya ojo lir wanggone temandang lan ojo lali karo gebese bareng maju ing bebayan datang yo ya yo yo ya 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 ae hae Wah, yo, os,
kon malan kinclong bengune buka kenangan saben lewat tumuju brawetan lutu metes atiku terpapar lugu cicir kowe orang rewel karena kata ninggo tresno aku kowe nate sumpah rasio ilang musro saiki ana ing endi tanpa pamit yani janji suara ati mongkon sayang beni kerekapes ninggal tresno kang sejati karanganku oh caranganku
Nyatane saiki kowe ninggalake aku dudu sing kulano
ngitir sesenggaan sautan iramane dasar padang bulan podo lelungguan prokaca gembira nyoto kasemsem atine iki nyoto lagune jaranan Jawa angiringi jogete putra putri aja lali kaya sadrone ngati Preko Lestari amigonane Suara cungkir komandan terus angitir sesenggaan sautan iramane dasar padang bulan podo nyoto kasemsem atine iki nyoto lagune jaranan Jawa angiringi jogete putra putri aja lali budaya sajrone ngati Prebisa Preko Lestari amigonane goyang Siti Jos Yo